Sawising kowe pekoe tangku dan merau. Aku kebak rasa tondo pitakon. Sowan sarimbit marang putri Kang Sulistyo. Coba niki katresnan kula. katresnan Garwanipun Sri Paduka Maharaja Putri Pajajaran. garwane nesu dalem Sang Prabu Sri Paduka Maharaja. Lho kowe kok wani? Monggo kuwi garwaning sesunggan ing Pajajaran. Lho kowe kok wani gandeng kunca. Jalaran kula iki gadah ingkang Nuwun sewu. Nggih, Bapak. Keparenga kula gladiwana asmanipun sinten? Kula Tirak Sinta, Bapak. Gusti Ayu Tirak Sinta. Dipun tepungaken. Kula pun Resi Padma. Kados ngaten inji. Kula kaget rawuh panjenengan sarimbit kalian anak murid kula. Candi miring. Niki mangkuwi dados ingkang pundi. matura dhewe lawan Bapak Guru Asipaku. Kaya ngono. Nggih, nggih. Wonten menapa? Kula badhe nyuwun saged panjenengan. Jalaran saking manah kula mboten saged tinambanan menawi Sri Paduka Maharaja dereng pejah. Kersanipun Rikala semanten Bapak. nggih. Kula dipundhut karo janjine Sri Paduka Maharaja. Kula saged nanging janjine siji kula dijumenake dadi garwa kami. Nggih, nggih. Nek sedhewe den janji Bapak. Sesembahan sing ora dinikani. Pramila kok Bapak. Siji kula kepengin mateni Sri Paduka Maharaja, iki kok kalih kula kepengin ndamel geger wonten Pajajaran. Padhe mejahi Ratu Pajajaran. Yang kalipun sampun nguncati weca mlinjani janji kalih panjenengan. Kados Bapak. Janjipun badhe dipun wiri sudha prameswari. Ning nyatanipun boten dipun dadosaken. Ngaten inji. Jane mirip. Bapak Guru Asipaku. Pramila kanthi menika kula nyuwun kanthi saged dhumateng panjenengan. Kersanipun panjenengan saged paring pitedah lan ego pratika. Mongko panjenengan iki guru kula, pendhanipun tiyang sepuh kula. Yen pancen kaya ngono karepmu aku bakal bisa nuruti. Ning muga ndadekno kauningan. Ing tanggutan praugana saglintir menungso treka lan pakartine munggah semi kelawan Lajeng sinten? iya semendho sawetara Oh ngaten nggih mengko perintah parengake gladiwan. Ngaten nggih Bapak. Mau iki jenenge Candi Miring. Iki ya kaya anakku dhewe abdidanipun. Lan kuwi Gusti Allah cinta. Kuwi ndak pantenan. Halo. Kenalan. Kanjeng Miring Senopati saka Pajajaran.
tirak cinta. Ane Anggrani. Enggal dipun panggil dawuh Bapak. Kowe bakal tak paring. Wis iki karepe nunggak seni karo pakartimu. Pakartimu. Dok bakal merjoyo aku ing Pajajaran. Lora ketonggonmu seduluran. Kowe tak parengke bantu ginantu lawan sedene. Ibu cewek. Mangkaipun Manik Anggrani namung mejahi Ratu Pajajaran Paduka Maharaja kula mboten butuh sabyantunipun tiyang kados ngaten. Ketinggalipun piyang baikpun kados ini boten tegas papak pari-pati sinten Anggrani Manik Anggrani kuwi panjenenganku go kurang kono. Nek lamun poniate aku ngerti. Niate Manik Anggrani kuwi uga bakal mugi tuwa sedane wong tuane. Katite aku Manik Anggrani sedane wong tuane krana tumindak Ratu Sri Paduka Maharaja ing Pajajaran. Kasnyatanipun Anggrani boten purun kula wajah saputon medhai Sri Paduka Maharaja lajeng kados pundi Candi Miring pancen watake Manik Anggrani yo kaya wong kuno. Yen lemes ana paribasan penanggung ali, yen kaku. Nek iki ana syarat. lajeng menapa syarat Anggrani kae salah suwijining nemongan tok lembu. Aku duwe cara. Keringkiane Anggrani jalaran saka wanita. Aku nyuwun ngambil lawanku Sumayu tirak cinta. Ingkang supaya mila marang tumindak lan pakartine Manik Anggrani mamrih Manik Anggrani gelem pasukan merjaya nang Pajajaran. umpami sarananipun sanes tirak sinta ingkang dados sanesipun ageng boten Ora kena syarate kuwi. Kowe entuk tirak cinta